Yuk, le, was. Keparang kawula mambugani sarta jejeri jering pagelaran. Kala nuwun panjenenganing para sesepuh, para winisepuh ingkang setuhu sampun pono ing pamawas. Lebda ing pinitur kiblat ing panembah. Ingkang mantos pinundisa kinabeten ugi panjenenganipun para piagung duaraning nata. Para sarjana sejening budi, para pangemban pengembating praja, para satriyaning negari mangkawandham pandhoming para kawula desih ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan. Para baraya wirawiyata ingkang marsudi ngredaning budaya meyang karya, ugi para purna karya labet praja ingkang hambang luhuring dharma mewah para kadang satresna modha madya ingkang panas sinudarsana punapa dene para pamirsa kakung swana putri ingkang dahat kalengga murdaning akrami gandeli nembaran payung budi rahayu mewah ngaturaken sewu agung ing aksama mugi pinarma kawula hambuga waraning susonaning wicara duaraning kandha duninggi prada pawit saking keparengipun hamengko gati kawula pinijian jejeri minangka pangendali wara saperlu pratitisaken murih rancaipun titi laksana adicara pamiwahan prasaja ing kalenggan punika. Pramila saderengipun kawula ngaturaken manggaran sening adicara kinarya Hamurwani lekasing wekasaning karti gantining karya murih Purwamadya wasana tansah manggih rahayu kalih sing rubeda niring sambikala sumangga langkung rumiyin kawula nderekaken manungsa puja hangunjukaken sembah puji syukur wonten ngarsaning Gusti. Samya saben jagongan para kanca yori sing bapa nyapaken diri mengadhep kang maha kawasa sarta manembali nambaran kapercayan sarta agama kang rinaso ing batin. Suh arata tapitana nenggih pundhita kang kaeka adidasa Purwa eka marang sawiji diwiwidasa 10 Purwa minangka kang dadi wiwitaning sinarita. Kalis ing rubutane ring sambika pak raga singa kencana so iya so lo so yo os le so pa ho po he os tejo Sulaksana
jumeneng kadya tugu Sinungkarta sarta mamudi Kyai Cambuk Sangga Bono sapujeng jembe dawane yen jejeg kadya teja kumlawi kadya tampar ning melengkung kadya kluwung dadya sineblaging dirgantara ing sarta ing tenging pagelaran hamurwani jroning pagelaran sarta jejeri jroning pagelaran sarta nyingkiraking sekabeng bebaya kang lumebu jero pagelaran saka kiblat papat lima pancer kang lumebu jero pagelaran tinulak bali sanjabaning pagelaran kebyaring pak apa singo kencana so dedem sidem jroning kehanan gegodhongan datan obah samirana datan lumampah samirana datan lumampah krana juengking riseng bapa ganti landheping pamikir sarta gumulung tekad uga raninggal keplasing paninggal mura lajening mokal weruh sajroning kang winarah menghadap ing ngidul wernaing ngeningaken cipta sarta mamundi Kyai Cambuk Sangga Bono kinarya darbi sarna wiwit Purwamadya lan asana muga ora ana panggodha pangrencana ing jroning pagelaran Purwamadya lan asana Kyai Cambuk Sangga Bono nedya sineblakake ing tengah-tengahing pagelaran hanulak sekabeng reridu kang lumebu jero pagelaran saka kiblat papat lima pancer kang ridu marang warpaning waraga singa kencana tinulak bali njaba pagelaran kebyaring pak waraga singa kencana so jumangkah kang kaping 3 ning riseng bapa haya mung ngrasa percaya yen Rejikiwati sarta temuning jodho iku mono Gusti kang wenang murbane sisa tetelo riseng bapa jumangking pagelaran agung jumangkah kang kiblat sekawan geng pun panggeni suku anggedruk bantala kaping 3 nyuwun idi pangestu dhateng mbok bumi Ibu Pertiwi sinarengan gelar kukusing duka kang kumelun pemuji kang maha kawasa mugi pagelaran tansah boten manggih halangan rahayu Purwamadya lan wasana selamat kang makarya selamat kang mirsani laris bakule uga rahayu desane akeh rezekine sing nanggap Kyai Cambuk Sangga Bono sineblakaking tengeng paguyuban Purwani sarta jejeri sarta nulak sekabeng bebaya kang lumebu jero pagelaran tinulak sanjabaning pagelaran kebyaring pak raga singa kencana sigrane risang bapa nganya jumangkah kang pungkasan bobat mabit Kyai Cambuk Sangga Bono mugi kinarya darbi sarana nyuwun dipangestu yang agung tuwin sagung para pamirsa lan pamiarsa mugi rahayu kang tinemu wonten ing dusun mriki lan mugi rahayu wonten dalemipun ingkang winanto pakurmatan panjenenganipun Emas Arden dalah Mbak Arima Hoki kalau sakanca saking waraga Singa Kencana ingkang madhepok wonten ing laladan Bedali Tlaga nyuwun tambahing pangestu sinarengan
Sumeblaing Kyai Cambuk Sangga Buwana ugi hamurwani jroning pagelaran sarta nolak segabing reridu kang lumebu jero pagelaran tinulak bali sanjabaning paguyuban kebyaring Pak Raka Singa Kencana Kacan ingkang ganti kaleng papan pagelaran ondene kanthi gebegering sala cambuk kang gumeger mawaing Bantala Praton Dole kangge habibite jroning pagelaran kala sakanca nyuwun tambahing pangestu ye Semoga kita mirsani sesarengan sigra lan sigraipun para kateng putra anggenipun semengke wonten ing sasana pagelaran semangkaipun suku ibaripun sampur ingkang badhe dipun tindakaken dening para kateng putra waraga Singa Kencana saking sasana pagelaran sugeng mirsani ngantos titipipun ing ganti pagelaran ye ya so Bos, yuk. Yuk, Cabagus maju, Cabagus. Ngeye kewajiban ngadian ngalakan ya buat Cabagus, yuk. Wes wancine yo salatati oleh mang waktu tidak mungkar makrek anisa jangkape arayo kene ditambah sholat sunahe hanya lingono
Yo, oh, oh, oh. So, was, lo, lo, so. Segera kita manjane baca bagus. Iya, iya. Sing ngati-ngati aja lena kaprayitan iya. Segera budele prajurit tamtama cemangka gagah barisane kota yo bareng maju ing palaken aja lerwanggonmu to mandeng waton taping prawadya saking waraga singa kencana Goteng putra sampeyan nite kudu gagah markoso simbar jojo hangga busana kaprajuritan kurang condro luwih rupa Gotingan baliyah mencorong kadya lintang bima sekti candranya jo se le ngati-ngati kon moton yo bocah bagus tomajek ki keridening mading palagan yo was ye oh lo ayo tas wah oh was yo ya le oh tas cela oh yo os sing wasata jeneng kaprayan dan mau cewek kes yo